Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahil hannanil mannan daimil ihsani wal imtinan. Alhamdu utawi sakabehane puji lillahi iku tetep kagungane Gusti Allah Ta'ala. Al-Hannani kang banget welase, Al-Mannani kang akeh paringi, Daimil Ihsani kang langgeng ule agawe bagus, Wal Imtinani lan ule paring nikmat. Alladzi taqaddasat ingkang suci mawahibuhu apa pira-pira peparingi Allah Ta'ala anit takhsisi saking katertentuaken bimakanin kelawan panggonan au zamanin atawa mangsa wa anil hasri lan saking karingkes kagebak fi fulanin ing dalem fulan duna fulanin ora fulan. Jalla moho agung sapa Allah Ta'ala anit taqyidi saking kakoyidi apane dzatan dzate wasifatin lan piro-piro sifate wa af'alan lan piro-piro penggaweane. Fa subhanahu mongko kelawan moho suci Allah Ta'ala kulla yaumin ing dalem saben-saben dina huwa utawi Gusti Allah Ta'ala iku fi sya'nin tetep ing dalam tingkah. Maksudnya Al-Hannan yakni sami kalian Ar-Rahim sing welas, Al-Mannan yakni sing akeh uli paring. Belum diminta sudah ngasih niku naminipun Mannan. Dawuh alladzi taqaddasat mawahibuhu 'anit takhsis bimakanin aw zaman wa 'anil hasri fi fulan duna fulan. Ini isyarah tenggene saati atiyatillah jalla jalaluh, luase peparingi Allah. Jadi mawahibe Allah enggak ditentukan di suatu tempat atau dikhususkan tenggene waktu yang tertentu, mboten. Begitu juga yang dikasih mboten khusus fulan atau fulan. Jadi mawahib rabbaniyah itu mboten wonten batas tempat, mboten wonten batas zaman, mboten wonten batas sing saged nampa atau sing diparingi. Mulane mboten aneh seandainya orang mutaakhir dikasih kenikmatan arupa ilmu atau lainnya, yang kenikmatan niki enggak dikasihkan tenggene tiyang yang sebelumnya, niku juga mboten aneh. Al-Imam Ibnu Malik rahimahullahu ta'ala tenggene setunggalipun kitabe inggih punika kitab Tashil napa Syarah Tashil nika panjenenganipun dawuh kalau ilmu itu bener-bener mawahib rabbaniyah, peparing sangka Allah Ta'ala. Jadi Imam Ibnu Malik enggak gharib seandainya ada orang yang mutaakhir itu lebih alim daripada orang yang sebelumnya. Kenapa? Karena ilmu peparing mawahib rabbaniyah. Sedangkan mawahib rabbaniyah niki
mboten dikhususno tenggine tiyang sing sepuh atau yang lebih dahulu atau yang tempatnya misalnya di Mekah atau di Madinah, enggak. Jadi bebas sinten mawon yang ta'arrud, yang pingin dan dia usaha, insyaallah nggih dapat. Karena istilahnya mboten dikhususno bimakanin au zaman. Hatta misalnya orang belajar ilmu kalau bersungguh-sungguh, hatta mboten teng Mekah, mboten teng Madinah, nggih insyaallah hasil sami. Man jadda wajad. Enggak ada tahsis bimakanin ya. Harus mulia, yang harus jadi wali, ini orang yang nempat di tanah ini, enggak ada seperti itu. Begitu juga binisbatin zaman au zaman. Enggak ada keterangan yang jadi wali atau orang yang soleh harus yang hidup di tahun sebelum 1000, mboten wonten. Bahkan dawuh para ulama, aulia wassalihun ini enggak putus-putus. Jadi seandainya ada yang satu meninggal, ini nanti pasti ada gantinya. Cuman kita ini tahu apa enggaknya lah itu. Kadang kita tahu, kadang enggak. Jadi jelasnya mawahib ini enggak putus-putus. Dan boten khusus di setunggalipun tempat atau zaman. Alhamdulillah, terus sampai disebutaken di setunggalipun riwayat, hadhil ummah ini keadaannya ditasbihkan, diserupakno kal mator. Jadi la yudro mana yang lebih afdal awal apa akhirnya begitu. Seperti mator. Subhanallah. Begitu juga mawahib rabbaniyah enggak dikhususkan di fulan atau ilan, tanpa fulan itu enggak ada. Wa anil hasri fi fulan duna fulan. Ini enggak ada istilah yang bisa alim misalnya itu harus yang keturunan ulama, itu enggak ada. Tingginya zaman dulu, zamannya tabi'in dan tabi'it tabi'in, itu sangat banyak ulama-ulama tapi keturunan dari orang-orang biasa, keturunan budak, bahkan dia budak maksud saya, budak itu kan bukan keturunan ulama, bukan keturunan orang yang terkenal. Bahkan yang banyak namanya budak aslinya tawanan perang. Atau kadang-kadang anak budak. Lah itu ulama-ulama. Bahkan bukan cuma sekedar ulama, tapi itu juga ru'us dan kibar ulama. Ketua-ketuane ulama begitu. Seperti misalnya tenggine Mekah wonten Imam Atha Ibn Abi Robah. Tinggi Al-Madinatil Munawwarah wonten Imam Nafi'. Niki semua budak Maulana Ibni Umar. Tinggi Yaman wonten Tawus Ibn Kaisan. Terus dereng tinggi napa naminipun Syam wonten Makhul. Ting Basrah wonten Al-Hasan Al-Basri. Tinggi Al-Kufah wonten Ibrahim An-Nakhai. Haula ulama, bahkan itu ru'usul ulama. Tapi semua itu budak. Subhanallah. Betul, wa anil hasri fi fulan duna fulan. Karena itu anggapan yang kadang-kadang membayangi tinggi di setunggalipun pikiran tiyang. Kalau orang jadi ulama ini harus keturunan ulama, itu semua khayalat yang enggak benar. Itu semua mboten benar. Hatta keturunannya orang alim, tapi kalau mboten purun jiddi wal ijtihad, enggak mau sungguh-sungguh, enggak mau belajar, nggih mboten dadi alim. Niki saestu. Jadi mulane dawuh para ulama, ilmu itu bukan warisan. Ilmu bukan warisan. Lain kali ad-dunya, mal, harta, yang punya meninggal, hartanya diwaris. Tapi kalau al-ilm enggak ada istilah seperti itu. Al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala dawuh lasna wa in kunna dhawi hasabin yauman alal asabinat takilu nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu misla ma fa'alu. Aku iki walaupun nasabku apik, jare Imam Suyuti, enggak pernah aku iki ngandalno nasab. Lasna wa in kunna dhawi hasabin yauman alal asabinat takilu.
Tapi napa? Nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu. Apa sing dilakoni karo sesepuh kita lakoni. Sing dibangun kita bangun begitu. Lah niki kuncine kesuksesan. Pokoke intine hadhil mawahib ar-rabbaniyah niku mboten khusus tinggi zaman, mboten khusus teng makan tertentu atau orang tertentu. Pokoke man arada ayyakun indahu syai' min tilkal mawahib insyaallah hasal bi syartil jiddi wal ijtihad. Niki enake mawahib rabbaniyah. Jadi mulane kula sering matur, enggak usah putus asa, mboten usah cilik ati, niki sedaya bab al-maftuh, al-bab maftuh, pintu terbuka untuk siapa saja. Jalla 'anit taqyidi dzatan wa sifatin wa af'alan fasubhanahu kulla yaumin huwa fi sya'n. Kata sing disebut ing Quran, kulla yaumin huwa fi sya'n. Sya'nun sing yubdihi, bukan sya'nun yabtadi. Kabeh khalas muqaddar dan maqdi. Jadi Allah Subhanahu wa taala nampakno saniki. Misale Zaid hadza muqaddar, maqdi. Termasuk tiang sing ngeten ditakdir begitu. Iki ditakdir sugih, iki takdir fakir. Ini sudah ada semua. Fil azal sudah diqadha semua. Lah terus piye maksudnya huwa fi sya'nin? Maksudipun itu ditampakno kali Allah sekarang. Hadza ketinggal, hadza wujud, wa hadza begini. Mulane tafsirane para ulama nafsiri ting dawu kulla yaumin huwa fi sya'an itu maksudnya ay kulla yaumin huwa fi sya'nin ay sya'nin yubdihi la sya'nin yabtadi. Yarfa'u aqwaman wa yadha'u akharin. Tapi ketentuan kabeh sudah selesai. Tinggal penampakan. Ijad sekarang istilahnya begitu. Qala ahmaduhu muji ingsun ing Allah Subhanahu wa taala. Hamdaman kelawan kaya mujine wong gharika kang kerem sapa man fi birrihi niku mboten bari. Ing dalem kebagusane Allah Subhanahu wa taala fa'tarafa mongko ngakoni sapa man bil ajzi kelawan apes anil qiyami saking jumeneng bisyukrihi kelawan syukur atau nyukuri isi Allah Subhanahu wa taala. Sebetulipun sedaya tiyang begini. Kerem teng kesayanane Allah taala. Albir wal ihsan min Allah taala ya ummul jami'. Ngeratani teng semua makhluk ya Allah Subhanahu wa taala. Hatta al-fajir juga dapat rahmah dan ihsan Allah. Apalagi sing as-salih. Cuman sedaya makhluk Allah sawa'un kana fajiran au barron, bagi yang bagus utawi mboten niki mboten mampu badhe nyukuri teng kenikmatane Allah Subhanahu wa taala. Kita diwajibkan syukur. Tapi syukur kita niki masih belum nyampe nopo-nopone kenikmatan ingkang kita tampi. Sebabnya nopo? Ih banget katai nikmat. Banget katai bir. Sehingga kita usaha kaya nopo kemawon tesih dereng nopo-nopo. Bahkan kahanane syukur hadza fil haqiqah nikmat yang perlu kita syukuri lagi. Syukur nikmat kudu disyukuri, kudu dipuji, kudu diniki. Dan mungkin sakit syukur malih, nikmat malih, enggak ada selesai-selesainya. Mulane fa'tarafa bil ajzi anil qiyami bi syukri. Hatta sinten kemawon, mboten wonten sing saged syukur hakka syukur. Wa an ayyaqdurahu lan saking yen to ngegungaken sapa man ing Allah taala hakka qadrihi kelawan hake ngegungaken Allah taala. Ba'dal itiyani ing dalem sause nekani syukur bihasabi taqati kelawan milang-milang kuat wal imkani lan kemungkinan. Yani mungkin sak mampuni. Jadi tiang yang dikasih nikmat niki mboten saged syukur dan juga
mboten saged ta'zim haqqat ta'zim dumateng Allah. Ki leres, ki ambake pun usaha syukur sak mampune. Negani syukur sak isane. Ta'zim sak sagede. Tapi tetap syukure kirang, tetap ta'zimi kurang. Kalau kita nisbatkan tinggi ini sifat-sifatnya Allah dan ihsannya Allah, birrine Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi maksudnya ba'dal ityaniku, ba'da ityani syukur wa ta'ah bihasabi taqah wal imkan. Hasab sak mampu nih. Kita mampu nih piye, kita lakoni, niku tesih dereng saged napa-napa. Ta'zim enggak, syukur yang hakiki juga enggak. Wa salatuhu utai salawat rahmat ta'zimi Allah. Wa salamuhu lan salami Allah Ta'ala ala khairatih iku ing atase pilihane Allah, yakni wong sing dipilih kali Allah min khalqihi sing makhluke Allah, yakni Kanjeng Nabi sallallahu wasallamu alaihi wal mab'uthi lan wong sing diutus bi khairil adyani kelawan luwih baguse pira-pira agama, yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan berarti dawuh niki nuduhaken kalau Kanjeng Nabi paling afdhalil khalqi, paling pilihan. Allah Ta'ala ikhtara min hadzal khalqi kadza wa kadza, thumma ikhtara min kadza wa kadza, kadza wa kadza, terus pilihan-pilihan sampai dugi teng Kanjeng Nabi. Mulane dawuh Kanjeng Nabi fa ana khiyarun min khiyar. Jadi pilihan. Ini dipilih, ini dipilih. Qauli jumhuril ulama Kanjeng Nabi hadza afdalul khalqi ajma'in bidun istitsna. Enggak ada pengecualian. Lebih afdal hatta min Jibril, afdal minal malaikatil muqarrabin. Ba'd al-Mu'tazilah kada pendapat jadi ini Jibril lebih afdal. Tapi ini mardud, yang betul mboten. Kanjeng Nabi yang lebih afdal faddalahu ala jami'i man siwa. فهو الشفيع والحبيب للإله وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فمل عن الشقاق. Jadi kaul yang mengatakan Jibril lebih afdal, ada juga enggak benar. Kaul yang mengatakan semua malaikat lebih afdal juga enggak benar. Dan keafdaliane Kanjeng Nabi ala jami'i al-khalaq, ada kata sangat sampai Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari rahimahullahu ta'ala punya karangan kitab khas masalah niki, jenengipun Dalalatul Mubin. Kalau Kanjeng Nabi lebih afdalul alamin niki dipun karang teng kitab niku dipun sebutaken dalil-dalil sing Al-Qur'an wal hadis yang menunjukkan kalau Kanjeng Nabi lebih afdal daripada siapa saja. Niku. Jadi ayat-ayat sedaya dikumpulno, begitu juga dawuh-dawuh nabawiyah. Qala wal mab'uthi bi khairil adyan. Khair itu mriki tentune isim tafdil tapi laisa ala babih. Jadi maknane baguse pira-pira agama. Kalau dimaknani luweh baguse agama, kesannya ini agama yang lain bagus. Cuman kalah kebagusannya kali Islam begitu. Padahal setelah tekane Islam hadza enggak ada agama wis sing diridhoni kali Allah Ta'ala. Lane sing paling enak khairil adyan isim tafdil tapi keluar dari babnya. Jadi enggak bisa dipahami kalau Yahudiyah, Nasraniyah, Konghucu ila akhirih ini napa afdal bagus tapi kalah karo Islam. Enggak ada kebagusannya sama sekali. Konghucu, Hindu, Kristen, Yahudi, laisa fiha khair. Apalagi sampai dikatakan, semua agama sama, a'udzubillah. Hadza kalam khatir yuaddi ilal kufr war riddah. Li ajli hadza yanbaghi li kulli mu'minin mukallaf harus tahu penyebab-penyebab kekufuran biar enggak tasahul dalam masalah niki. Sebab kata orang yang tasahul enggak tahu, akhirnya yatakallam bikalamin kufriyin, atau dia mengerjakan sesuatu yang sifatnya kufri, begitu. Wal mab'uthi bi khairil adyan. Rupane sayyidina Gusti kita
wa maulana lan bendoro kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase kawula wargane Kanjeng Nabi Muhammad wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi kulli hinin ing dalem saben-saben mangsa wa awanin lan ya mangsa. Niki salah setunggalipun bukti kalau Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad itu benar-benar nggih akidai ala akidati salafihi as-salih, ngurmati tenggene ahli bait, ngurmati tenggene sahabat. Lan nyebutaken wa ala alihi wa ashabi. Beliau mboten misah-misah antawisipun ahli bait kalih sahabat. Beliau mboten tiyang Syiah yang cintane jare teng ahli bait tapi sahabat mboten. Juga beliau mboten termasuk orang nasibi yang cinta tenggene sahabat tapi gedeng tenggene ahli bait. Tapi manhaj beliau niki al-jama' bainal husnayain, yaitu mahabbah li ahli bait wal mahabbah li as-sahabah radhiyallahu taala anhum. Niki madhabi para ahli bait sunniyin. Tapi sayangnya akhir-akhir sebagian kena kefahaman tasyayyu melu Syiah, akhiripun boten remen kalih sahabat Kanjeng Nabi. Jadi ngakune cinta ting ahli bait tapi mboten remen tengene sahabat. Kiambake supe. Nah, pendahulunya kiambake ini semua cinta tengene sahabat. Lamun Kanjeng Nabi kiambak sing gawa Islam sing nguruki kita, sing duduno kebenaran. Niku Kanjeng Nabi masyaallah luar biasa remene teng sahabat. Tengene beberapa ahadits Kanjeng Nabi ngangkat tengene keutamaane as-sahabat. Salah satune dawuh ashabi la taj'aluhum gharada. Awas sahabatku, aja sampai dibuat sasaran tengene paidu-paidunan atau dicaci maki, jangan sampai. Sahabat Kanjeng Nabi, haula qaumun ikhtarahumullah subhanahu wa ta'ala li suhbati nabiyyi. Mereka dipilih oleh Allah ben ngancani Kanjeng Nabi. Mosok Kanjeng Nabi sing habibillah, Kanjeng Nabi sing dipilih oleh Allah, mosok dipilihne kanca sing boten sae. Boten mungkin. Jadi haula is-sahabatul kiram niki mahabbatuhum wajibatun alaina. Juga kita wajib cinta dengan ahli bait. Niki mboten mungkin kita pisah antawisipun sahabat kalian ahli bait. Niki Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad mboten tiyang Syiah tapi tiyang Sunni. Tengene kitab-kitabe juga beliau nyebutaken teng afdhaliyah suatu sahabat, model tertibe kados tertib sing dipun terangaken teng kitab-kitab tauhid ulama kita. Misale dawuh paling utama Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Utsman, akhirnya Sayyidina Ali. Faddalahu ala jami'i man siwa fa huwa syafi'u wal habibu lil ilah wa ba'dahu fal afdalus siddiqu wal afdalut tali lahul faruqu Utsmanu ba'dahu kadza aliyu fasittatul baguna fal badriyu. Niki sing dipegang oleh Sayyid Abdullah Al-Haddad juga, sing diyakini dan diiktimadi. Jadi aneh di golongan-golongan ingkang tasyayyu, apalagi ingkang sampai ngliwati wates. Niki perlu kita sampaikan, jangan sampai nggih kita melu-melu tasyayyu kranten akidah Syiah niki fasidah dipun terangaken karo ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Persani jenengan kitab nika ingkang ngerot masalah napa Mukhtasar Itsnai Asyar napa pundi karanganipun Ad-Dihlawi lan tesih kathah kitab-kitab lintu sing jelasaken. Qala amma ba'du, anapun ing dalem sause basmalah hamdalah shalawat salam. Fa ini mongko stune ingsun bi'aunillahi kelawan pitulunge Allah taala. Qad azamtu iku teman-teman nejo ingsun ba'da anistakhartu.
ing dalem sawise yen to istikharah ingsun nyuwun pilihan ingsun Rabbi ing pangeran ingsun. Aku azamtu ala taqyidi kalimatin ing atase ngoyiti yani nulis pira-pira kalimah wa amsalin lan pira-pira kalam masal wa abyatin lan pira-pira bait. Taridu kang teko opo kalimat lan amsal lan abyat alaya ing atase ingsun indat tadzakuri ing dalem nalikane tadzakkur eling-eling. Dadi kadang dhewean ambek eling-eling napa ngoten. Wal mudzakarati lan mudzakarah. Kalau mudzakarah ini ma'al ikhwan, bareng kalih kanca, saling iling-ilingan. Maksudipun Syekh niki mun gadah niatan setelah istikharah kepingin nyateti takyid ini nulis atau nyateti kalimah-kalimah atau abiyat-abiyat amsal ingkang mengandung faedah sing kadang-kadang tekani pas tadzakkur kadang tiyang sendirian eling-eling masalah-masalah terus teko eling iki dawuh eling kalam masal niki eling bait niki. Begitu juga kadang-kadang datangnya pas mudzakarah sareng kali konco bahas nopo begitu. Dan niki Sayyid Abdullah Al-Haddad kepingin nulis niki. Tapi beliau niki punya azam seperti niku tentunya setelah istikharah. Niki nuduhaken kalau beliau niki mboten melangkah kecuali setelah istikharah. Dan niki berarti sya'nul ulama begitu. Para ulama, para aulia niku enggak melangkah, enggak ngerjakan sesuatu kecuali setelah istikharah. Memang ini anjuran Kanjeng Nabi. Karena kita manusia niki enggak ngerti hakikatul amr. Kadang kita punya dzon sesuatu ini bagus, tapi ternyata bukan bagus. Kadang kita punya dzon sesuatu ini jelek, tapi ternyata ini bagus. Begitu yang terjadi. Karena itu kita harus minta pilihan dari Allah, kita harus rujuk ila Allah. Biar kita niki dikasih benar-benar dipilih oleh Allah. Karena niku termasuk adab istikharah sing diterangno oleh ulama. Ini kalau kita istikharah harus hati kita ini kosong. Artinya enggak ada kecenderungan atau mel tenggine ahadil amren. Jadi memang benar-benar kosong. Enggak ada pilihan atau kecondongan niki atau niku. Biar nanti benar-benar pilihan hadza minallah. Ngoten. Kalau sebelumnya sudah ada pilihan, ana kecondongan maksud kula. Nggih mboten saged istikharah. Mungkin isyarah metu terus. Nah, mulanya kedai benar-benar kosong, enggak ada mel, enggak ada ini. Dan dalam istikharah itu sebetulnya enggak harus ada ru'yah, enggak harus ada impen. Jadi penting ada insyirahus sadr. Penting terus hati mantep begitu. Jadi enggak harus ada mimpi. Seperti yang diyakini kali setunggalipun tiang, kula mboten mimpi, itu enggak harus. Hatta antum istikharah beberapa kali dan tidak ada ru'ya apa-apa, tapi hati mantap, hati tenang, ada kholas. Kerjakan. Itu berarti maknanya alamat saya. Kalau sudah istikharah beberapa kali, 1 kali, 2 kali, belum ada alamat, tambah. Sampai paling akal 9 kali, 11 kali. Setelah itu kok masih belum ada alamat-alamat, sudah kerjakan, enggak apa-apa. Itu berarti alamat sudah ada izin, begitu. Apalagi setelah dikerjakan, kok alhamdulillah dimudahkan, ini berarti at-taisir alamatul izin. At-taisir alamatul izin. Jadi dimudahkan ini berarti alamat ada izin minallah subhanahu wa ta'ala. Sebetulnya istikharah niki tiang kadang istikharah tapi lupa teng adab istikharah. Sehingga masih bingung terus. Wow, termasuk adab
Kita kudu ngosongno ati, termasuk meneh kita niki bener-bener eling teng Allah Ta'ala waktu istikharah dan waktu maca doa badal istikharah. Jadi kita niki posisinya bener-bener minta pilihan, muter betul. Lah begitu. Terus sering terjadi kadang-kadang tiang minta tolong untuk diistikharahkan. Niki cara madhabi ulama Syafi'iyah, pendapat ulama Syafi'iyah, mengistikharahkan orang lain niki enggak ada dan enggak boleh. Kados keterangan teng Tarsyikhul Mustafidin. Jadi mengistikharahkan orang itu inda ulama ina Asy-Syafi'iyah enggak ada. Yang mengatakan ada itu ulama Hanafiyah. Nah, itu menurut ulama Hanafiyah saged orang lain mengistikharahkan kangge kancane atau sinten kemawon niku ngoten. Jadi intinya kalau kita ngikuti madhab kita gambar nambah mboten wonten. Terus malah sering kadang-kadang tiang itu istikharahnya enggak pakai salat. Mboten pakai doa istikharah yang ma'ruf yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi istikharah pakai Al-Quran dengan cara membuka Quran begitu. Katanya kalau dalam tulisan yang pas tepak dibuka kok banyak khoknya berarti khair. Kalau yang banyak shinnya katanya syar, katanya begitu. Nah niki juga menurut sebagian ulama mboten pas. Tapi sebagian ulama ikhtaro hadza jenenge al-fa'l bil Quran. Jadi cara sebagian ulama ngeten iki mboten kathuk. Mergane istikharah niki nggih kados sing diajarkan Kanjeng Nabi bukan seperti itu. Tapi ba'dul ulama kados tengene manasike al-Imam Ibnu Jama'ah disebutaken kalau enggak salah abahnya yang ngarang kitab itu sering kadang istikharah pakai Al-Qur'an. Jadi intinya ya ulama jamba dalam masalah istikharah pakai Quran yang model ngoten niku tasih beda pendapat, wonten sing darani mboten, wonten sing darani gak apa-apa begitu. Lah niki Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad punya azam kepengin nyateti. Mergane perkara atau faedah kalau enggak dicatat niki biasanya supe. Apalagi setelah berapa tahun. Dan kadang-kadang kenikmatan ini luar biasa. Ketika kita punya istilah dengar keterangan terus kita catat, kadang kita lupa, tapi setelah buka-buka enggak jarak, subhanallah. Ini faedah kapan kita tulis, seneng. Ingat lagi, mulane kathah para ulama punya buku catatan faedah. Semua napa sing didhawuhna gurune dipun tulis. Kula semerap kados Abu Ya As-Said rahimahullahu taala punya buku faedah banyak. Hatta langsung dari masyayikhnya atau yang pas ngaji lewat ada faedah muhimmah itu ditulis dan disuruh nulis. Subhanallah. Sampai disendiri-sendirikan. Misalnya faedah nahwiyah, faedah lughawiyah, faedah fiqhiyah. Jadi nanti bukunya atau tempatnya ini benten-benten. Dan para sadah Alawi ini yang paling terkenal mengerjakan seperti ini. Kados misalnya Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad yang punya kitab niki. Beliau sebagian murid maksud kula ngumpulno lan nulis tengene dawuh-dawuh Said Al-Haddad. Ditulis tengene kitab naminipun Tathbitul Fuad. Niki hakikate kitab Tathbitul Fuad jelasaken lan nyebutno kalam-kalame Said Al-Haddad. Baik itu kalam di majelis khos atau pas dawan dewe, pas ngaji, pas niki. Lah niku akhiripun saged diintifa kalih tiang-tiang sing sak saumuripun ngantos sakniki dicetak wonten 2 mujallad, 2 juz. Niku kalam-kalame juga Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas kedah kitab naminipun Tadzkirun Nas dikumpulno kalih muride ngoten. Dawuh-dawuhipun naminipun Tadzkirun Nas min kalam Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Juga wonten malih kalamipun Al-Habib bin Syihab, Alawi bin Syihab. Wonten kitab sing ngumpulaken kalame Al-Habib Ahmad bin Smith lan lintu-lintuni. Walhasil haula punya sifat hirs
ngungseng dan saestu ngumpulaken tengene faedah. Lan iki Said Al-Haddad kepingin ngumpulaken abiyat, amsal, kalimat sing waridah ketika pas mudzakarah atau pas kiambaan. Nah, tujuannya cuman arju arep-arep ingsun. Al-intifa'a ing ngalap manfaat biha kelawan iki mau kalimat amsalan abiyat fid dunya ing dalam dunya wal akhirah. Ulama ngeten iki tujuane ngarang kitab nulis faedah nggih tujuane bin dialab intifa baik fid dunya saged manfaati juga fil akhirah. Lan alhamdulillah niki kitab luar biasa sing ngalap intifa. Wa qad jarratul azma ala hadzal amri mirar. Wa qad jarrattu lan teman-teman mlikekno ingsun al azma ing nejo ala hadzal amri ing atase ikilah perkara hadzal amri miraron kelawan pirang-pirang ambalan pula balik ana nejo ngeten iki ngumpulaken lan nulis mentakyidi kalimat amsal asy'ar. Tapi tiba-tiba yang tahu beres falam tatimma mongko ora sempurna al azmatu apa sejo delala enggak jadi mawon walam tanfudz lan ora lestari al himmatu apa cita-cita enggak terlaksana cita-cita sing kaya ngeten iki gara-gara nopo niki wassababu fi dzalik ba'da sabiqil qadari ihtiqarun nafsi. Wasababu utai sabab fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono iki ora sempurnane azmah ada mutamamil azmah ba'da sabiqil qadari ing dalem sause pestene Allah kang dhisik ihtiqarun nafsi iku ngino tenggene awak. Oh jadi sing garai mboten dadi niki nggih maklum pertama is kodok kodare Allah ngoten. Tapi termasuk ini ngene iki. Awake sapa kok ape ngumpulno faedah sing agung kaya ngeten iki. Jadi merasa dirinya rendah. Jadi ino aku iki. Dadi ora sedo meneh gara-gara ngoten. Terus malih kali niki wal ittikalu lan pasrah atau tetanggenan alal hifzi ing atase hifz apalno ala hifzi ing atase hifz yani ngapalaken wadarsi lan maca. Jadi sing garai mboten dadi kapan kepengin nulis kepengin ngumpulno gak dadi kabeh niki ki satu merasa rendah niki. Nomor kaping kali mun pasrah kali apalane. Lah apa tak tulis aku wis hafal begitu maksudnya. Lah opo kita kok nulis piring wong kita pelajari kita niki lho ngoten. Jadi kadang-kadang tiang ngoten. Napa meneh tiang-tiang nak cerdas kadang badhe nulis males. Males napa keranten pun merasa ki ambake niki pun apal pun niki apalagi kesibukan banyak. Cuman nggih ngoten niku. Naminipun tiang apal itu mboten mesti terus apalane terus. Kadang-kadang naminipun tiang hatta alimu kaya apa. Kadang-kadang nggih ucul. Lan malih kalau seandainya mboten ucul sing saged ngalap manfaat kan ki ambake dhewe sing apal tok. Tapi benten kalau ditulis. Kalau ditulis di samping manfaat teng ki ambake juga nanti orang lain bisa alap intifa. Ngoten. Nah, mulane teng mriki sing garai niki garampung-rampung niki ittikal alal hifzi. Terus akhirnya summa ini lah niki saestu. Mongko kari-kari setuhne ingsun iku lemma ra'aitu semangsane ningali ingsun ani ing setuhne ingsun iku nasi tulali sapa ingsun min dzalika saking mengkono-mengkono wau abiyat amsal kalimat asyai'a ing suwi-wiji al-katsira kang akeh walam yabqa lan ora tetep minhu saking dzalik apa illal qalilu angin apa perkara sing saithik al-yasiru ya kang sesithik wa ra'aitu lan ningali ingsun
al-hajata ing butuh fi ba'dil ahyani ing dalam setengah pira-pira mangsa tak tingali tad'uni hali ngajak atau ndorong hajat ing ingsun ila maring perkara dakhala kang mlebu apa ma tahta dairatin nisyani ing dalam ngisore dairah lingkaran atau lapo lupa wa waqaftu lan ningali ingsun ala kalamin ing atase dawuh li syaikhi kang tetep kedue Syekh Ibni Arabiyin hasiluhu kang utawi hasile kalam iku annal insana setuhune manusa taridu iku tumeka alaihi ing atase insan al asya'u apa pira-pira perkara fi nihayati talabi ing dalem katoke tolab katoke nupre ngaji pas pol wis yang bagi prayoga lahu lil insan abu ayya'taniya yento perhatian insan bihifdhiha kelawan ngreksa iku asya li'annahu kronastune insan iku saufa yahtaju bakal butuh sapa insan ilaiha maring asya fima ing dalam waktu ba'du kang sawise iku mau murudil asya wa ma waradat lan ora tumeka apa asya illa lidzalik angin supaya mengkono-mengkono direksa fa inda dzalik mongko ing dalam nalikane mengkono-mengkono nasitu min dzalik asy al-katsir ila akhirih summamtu naja ingsun ala taqyidi ma ing atase nulis perkara yahturu kang kumrenjet apa ma fil bali ing dalem ati. Masyaallah. Jadi ternyata abiyat kalimat dan amsal sing wis diapali Syekh niki ternyata keranten dereng ditulis kada sing ical. Panjenenganipun kata sing supe, subhanallah. Jadi kantun kedik. Lah padahal kebutuhan kadang saestu menuntut untuk ngilingno atau ngambil itu amsal atau abiyat atau waw kalimat. Jadi maksudnya begini. Syekh lali kata. Padahal Syekh niki butuh kadang. Lah pas butuh badhe istighdar mboten saged mergane pun ical. Mun supe lan catetan mboten wonten. Ha nggih. Krana niki lan malih krana dawuh Ibnu Arabi terus dawuh ngeten. Tiyang itu ketika ting nihayati tolab pas ngaji mun dugi tingkatan tinggi begitu gamile. Ini kadang jambak niki ketekanan. Asya kalam-kalam yang ajib macam-macam. Lah niki mestine kudu dipun hifdz dipun reksa dipun jaga. Mergane biasane kapan-kapan ki ambake badhe butuh. Nak mboten biasane ki ical, kasio-sio. Jadi intinya cara Syekh Ibnu Arabi itu memang tiang niku pas waktu ngaos atau waktu niki suluk itu kadang ketekanan pinten-pinten perkawis sing penting dan mestine niku kedah ditulis atau dicatat. Sebabnya napa? Sebabnya nak mboten mungkin ical dan kapan-kapan kiambai pasti butuh. Lah, keranten dawuh niki lan keranten pondok ical apalane Syekh niki akhirnya Syekh niate kenceng badhe nulis napa-napa sing kumrenjet teng atine Syekh, yaitu hikmah-hikmah sing ditulis teng kitab niki. Lah, perlu kula terangaken kedik teng mriki Syekh niki kalih Ibni Arabi sae. Artosipun sae niku mboten tergolong ulama sing ngantemi teng Syekh Ibnu Arabi atau mengiktiradi teng Syekh Ibni Arabi. Syekh Ibnu Arabi niku tiyang sufi, orang sufi. Sebagian ulama cocok, sebagian enggak cocok.
Sebagian dawuhna iku wali, sebagian dawuhna mboten wali. Bahkan ahli bid'ah atau ana sing darani kafir lan saterusé. Jadi mawaqif ulama benten-benten. Tapi jumhur al ulama min muhaqqiqi ahli tasawuf niki dawuhna kalau Syekh Ibni Arabi termasuk minal auliya. Minal auliya. Lah termasuk ingkang dawuhna termasuk min kibaril auliya niku Imam Suyuti rahimahullahu taala dan juga masih banyak ulama-ulama yang lain kata Abdul Ghani An-Nabulsi, kata Syekh Al-Fairuzabadi, apa meneh Al-Imam Asy-Sya'rani. Beliau punya karangan khusus bela tengene Ibni Arabi, Syekh Abdul Ghani juga begitu. Dan masih kathah lintu-lintunipun. Lah, tapi kalau binisbat teng kitabe, rata-rata ulama niki dawuh aja dimutolaah kitabe, tapi wonge wali. Masalahnya napa kok ora oleh dimutolaah kitabe? Karena dalam kitabnya Ibni Arabi ini ada beberapa pembahasan atau masalah sehingga kadang-kadang tiang awam niki mboten paham. Mboten ngerti, nanti dikuatiraken salah paham. Nah, termasuk yang punya pendapat ngeten niki nggih Said Al-Haddad ki Mbak. Panjenenganipun nyinggung-nyinggung masalah niki tengene Risalatul Muawanah. Piye apa hukume mutolaah kitab Ibni Arabi. Tapi beliau tetap nukil kalami, tetap kadang cerita. Jadi Masya Allah punya i'tiqad Ibni Arabi kalau beliau niki termasuk minal aulia. Bukti ini mriki malih kalame dipun nukil. Tapi kalau masalah kitab beliau nganjuraken jangan dimutolaah. Jadi durung tentu ora oleh dimutolaah keranten tiange mboten sae mboten. Tapi keranten mengandung beberapa kalam yang ali, yang tinggi, yang sangat sulit dipun pahami. Qala wa ma waradat illa lidzalik. Dan kalimat-kalimat atau asya yang waridah tenggene setunggalipun tiang sing wake talib niki memang datang biar dihifat begitu. Fa inda dzalika sammamtu ala taqyidi ma yahturu fil bal wa ilaihi. Lan maring iki ma yahturu fil bal udhifu ngumpulaken ingsun insyaallah taala lamun ngersakaken sapa Allah taala. Nggih, udhifu insyaallah ma ing perkara yakunu kang ono apa ma iku fil istiqbali iku ing dalam istiqbal yani zaman sing ape teko. Jadi maksudipun yang sudah ada kita tulis dan nanti kita tambahkan hikmah-hikmah atau dawuh-dawuh sing mungkin lagi teko begitu. Jadi akhiripun niki hikmah niki mboten cuman sing pun wonten sing tenggene atine Syekh, tapi mungkin wonten tambahan-tambahan meneh. Tapi sedaya niku kanthi ucapan insyaallah mustathniyan hali. Wong sing istisnai bimasyiatillah kelawan kersane Allah taala annafidati kang lestari. Maksudnya mustathniyan bimasyiatillah itu kanthi ngucap insyaallah. Dan ini memang anjuran begitu. Kalau kita mau ngerjakan sesuatu, nggih, dereng jelas mau, niki kita prayogane ngucap insyaallah, takut wonten aik, wonten penghalang, wonten iki. Kados ceritane Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Beliau mun kadung dawuh badhe ngempali estrine jumlahe 100. Dan nanti ini tiap istri punya keturunan yang ahli perang, ahli numpak jaran. Tiba-tiba gak ono sing hamil. Akhirnya yang hamil 1 niku mawon ngelahirnone anake mboten sempurna. Mereka ini waktu niku Nabiullah Sulaiman mboten ngucapaken insyaallah. Wa mufawwidon lan hali wong sing pasrah ilaihi maring Allah taala. Wa mutawakkilan lan yuhali pasrah alaihi ing atase Allah taala. Wa raghiban lan hale wong sing seneng, artinya seneng yang dimaksud minta
kanthi tadarru fima seneng ing dalem perkara ladaihi yani ganjaran kang ing dalem ngersane Allah taala wa mu'tasiman lan hale wong sing ceceklan bihi kelawan Allah taala al-i'tisam yani al-istimsak wa man utawi sabane wong iku ya'tasim lamun cecekelan sapa man billahi kelawan Allah taala faqad hudiya mongko teman-teman dituduhaken sapa man ila siratin maring dalan mustaqimin kang jejeg summa ini mongko kari-kari setuhune ingsun ulimu iku merohaken ingsun akhon ing kanca yani dulur waqafa kang ningali sapa alama ing atase perkara huna kang tetep ing dalem kene panggonan faro'a mongko ningali sapa akhon fihi ing dalem mahuna muqarabatan ing marki likalami ahadin maring dawe wong suwiji lafzon ing dalem lafale au maknan atau maknane ana kasih tahu anna dzalika ing setuhune mengkono-mengkono mahuna atau kecocokan anna dzalik setuhune mengkono-mengkono mahuna sing padha karo kalame ahadin iku waqa'a tumiba apa dzalik bi tariqil muwafaqati kelawan dalan ketepatan. Maksudipun begini. Tenggini hikmah-hikmah ingkang wonten teng kitab niki kalau memang wonten kemiripan atau dekat kali dawe ulama lintu itu mboten sengaja jadi ketepaan. Artosipun syekh duwe kumrenjet kaya ngoten lho kok tibake ana wong alim liya nggih dawuh kaya ngoten. Jadi maksudipun itu bukan curian dari orang lain ngoten. Jadi ketika wonten salah satunya hikmah yang ada di kitab niki kok sami atau mendekati tinggi kesamaan kalih kalame ulama lintu. Itu bukan gasap atau bukan nyolong bukan. Itu bukan jipuk dawe ulama lintu. Berarti itu jenenge kecocokan, gak sengaja. Kumrenjet ngeten lho kok ndelala ulama liya nggih kaya ngoten. Ngeten iki sering terjadi di kalangan ulama. Jadi kadang-kadang si fulan wong alim gawe kitab jedet. Mboten ngertos ini, gak sengaja gak apa. Tiba ada orang alim yang lain juga bikin kitab lho kok persis. Nambah-nambah kadang-kadang sampai ada kitab satu itu penisbatannya orang-orang beda. Ana sing nisbatno teng Imam Fulan, ana sing nisbatno Imam Fulan. Dawuh Syekh Nawawi Banten pas ketika itu ana kejadian kayak ngoten, hadza mungkin padha gawene pas delalah tepak begitu padha. Lah apa meneh cuman kalam satu atau dua. Wong kadang-kadang sak kitab nih meh padha meh mirip begitu. Lah mulane ibarat-ibarat teng kitab fikih nggih ngoten. Jadi kadang-kadang sami persis. Lah niku ihtimal nukil wa ihtimal min tawarrudil khatir. Jadi pas cocok krenteke, pas cocok fikroe, tulisane akhiripun sami. Dadi mboten mendet sange lintu mboten. Ana apa kok Syekh meringatno ngeten iki? Nggih mungkin ben wong mboten suudzon teng Syekh. Mergane nak sampai salah paham punya suudzon, wah iki Syekh ngambil kalamnya orang lain. Ini bahaya nanti. Orang yang suudzon iki mesake mungkin. Mulane dipun terangaken kalih Syekh itu bitoriqil muwafaqah. Kranten lopo idlaisa. Krana ora ana kelakuan iku bi khaufin iku samar. Apa annaman setuhune wong asbata kang netepaken sapa man kalama ahadin ing kalame wong suwiji walam ya'zuhu lan orang bangsakna sapa man ing kalam ilahi maring ahad id laisa bi khaufin anna man asbata iku annahu setuhune man asbata iku sarikun wong sing nyolong au ghasibun atau sing gasap. Kalau ada orang netepno kalame setunggalipun ulama
Tapi kalam niki mboten dinisbatno, pokoke dicipuk tanpa dinisbatno. Niki tiyang yang ngambil itu berarti syarik atau ghasib. Nah, mulane ulama-ulama samangke akhir-akhir niki tiap nyusun kitab niku disukani keterangan ting bawah garis. Ini dari kitab ini nomor menten juz sekian. Kersane ngertos. Atau digawe secara ijmali ting khutbah mun sanjang. Ini semua bukan milik saya, tapi ini cuman saya kumpulkan dari kalam-kalamnya para ulama, misalnya begitu. Wagilahuma utawi, jadi istilah amanat ilmiah, niki mestine kita kalau nukil apa-apa kudu jelasaken. Wagilahuma utai karune sarik lan ghasib iku qabihun iku olo. Sarik yo elek, ghasib yo elek. Wa hadza utawi iki mongso awanul ibtidai iku mongso ngawiti aslaha muga-muga bagusaken Allahu subhanahu Allah taala an-niyata ing niat. Dan ini yang paling penting. Jaga mungkin niat kita nggih sae nggih. Wasaffa lan muga-muga bersihna sapa Allah taala at-tawiyata ing ati. Kula tingali Said Al-Haddad niki masyaallah nggih. Teng kitab-kitabe niku selalu donga. Ndongakno teng awake iki mbak, ndongakno teng kene sing maca. Niku Said Al-Haddad dan masyaallah beliau niki punya keistimewaan yang luar biasa, termasukipun jarang sehari. Ibadahipun, salatipun mawon tiap hari salat sunat tok 1000 rakaat. Beliau punya aurat yang luar biasa, yaitu wiridan Ratibul Haddad yang disusun pas Lailatul Qadar, yang amman naf'u wa antashar hadzal ratib dugi pundi-pundi dipun masyhuraken kalau ratib ini salah setunggalipun penyebab husnul khatimah. Jadi kalau Ratibul Haddad terkenal kangge husnul khatimah, kalau Ratibul Attos niki kangge saene dzurriyyah, anak, keturunan, dan kangge termasuk faedah jalbur rezeki. Lan niki kitab wiridan Ratibul Haddad dipun syarai kalih para ulama, dipun jelasaken faedahe nggih masyaallah luar biasa. Intine As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad itu punya keistimewaan inggih punika ngringkes atau nggih mengikhtisar kitab Ihya tinggine karangan-karangannya beliau. Jadi karangannya beliau yang kathah niki bisa dikatakan itu khulasah dari Ihya. Kalau tiang ngaji Ihya kangelan keranten ageng cukup sekarang mutolaah kitab-kitab Said Al-Haddad, fa insyaallah tilkal kutub ini zubdah dan khulasahnya kitab Ihya. Sebetulnya pun terjemahnya sangat panjang, boten mungkin kula sebutaken sedaya. Sing intine beliau niku min ahlil ibadah wa min ahli shalah wa min ahlil ilm. Wuto mulai kecil tapi karangannya beliau Masya Allah. Jadi karangan-karangan ngeten niki sedaya imla. Dikte ngoten ngeken nulis tapi wong kiambake mboten saged napa istilahipun semerap wuto, mboten saged nulis kiambak. Dan ini termasuk karomah dan keajiban Syekh. Sedaya kitab niki dialap manfaat dan keberkahan luar biasa. An-Nasaih ad-Diniyah, ad-Da'watu Tammah dan lintu-lintune. Mudah-mudahan kita angsal barokahipun. Wallahu ta'ala alam. Al-Fatihah.